Caritane wayang Jawi ning praja Ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong sinta Anoman tansah kumandang Nalengka wis dadi awu kobong gede apa bokong gede kurang ajar iki kobong gede apa bokong gede ora aku sing ngomong sruning praja wayang Ramayana negara Ngalengka diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman singgatek ude sowan taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi gate dalah Ngalengka diobong tokong bilung wa'u kabeh pating lomrong omah gede kobong dadi areng-areng dosa muka nangis gerem-gerem iyo wae ayo iyo wae iyo wae ayo iyo wae iyo wae ya yo wae yo wae ya yo wae bong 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 caritane wayang Ramayana negara Ngalengka diraja Ratu Buta
kabeh pating lemrom omah gede kobong kadiareng dosa muka nangis gereng-gereng iyo wae ya iyo